menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Dar ning ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru, Heru. Lah kok R? Nah. Lek H langsung R terus U. Oh, berarti E. E. Enek ene. Ya iya enek ini. Jenenge iki sapa? Kowe iku nyapa? Kok Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, jen. Kaya Penting, ya. kejikan apa ngono. Diaturi bocah nek wis lunas ngene iki lho. Yo. R apa? E. E, E yo, ayo. E. Anu. R iki ndekku ket mau kok disebut we. Gondrong iki gleting iki. Wis to rasa mbok gagas. Bon. Su. Su itu adalah supel. Sapa saka wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora belang das lho iku. Ndasku mbok ketuk-ketukke. Su niku bener. supel. Aku Tak jane kira sabar kok ya melu melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Sen. Aku mek loro. Piye kuwi? Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo dengkulmu. Maksudnya ya Agen golekne wong-wong lho. Wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, iki mang anak sik sak gebok to. Nggih. Tak pikir dikekne aku, balekne ning sae Kok kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira Lah, iya. batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru karo Tatin do. Boten-boten. Bisiki aku kok. Pripun ta? Anu, Tatene karo Elisa ayu ndi? Ayu Tatin Pak aku ngundang ngono. Mari ngono, sampean karo Tatin apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing ya sing kaya Tatin iki ngono. Ngono, mang ngemek sampean to. Tak omongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok. hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh ya membeda-bedakan. tresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum ki nyapa? Langsung wudu kok. Kok iso mbok kon tayamum? Eh, Apa ta? Kok aja galak-galak mo. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. Ngendi bojomu? Pendamping kuwi luar biasa. Bedo, bedo, bedo. Beda ngono. Kelas bedo kelas. Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelas bedo, bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dhewe olahragane meng push up tok kok ya Mas ya. Eh? Fitness. Jeno. Push up Tuk. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Oh, iya. Tiban Romo. Cang omahmu ndi omongmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih, nggih. Oh, dari luar Nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kuwi lah termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Tone kok uyar-uyur tukone Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodoh aku ya ngene. Loh, alah. Ah, alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Wong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus sampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal kula. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning ngarep Kowe- omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses baku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng ngarep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu, aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Eh lah iya. Nang Lah, tapi motormu entek ya. An. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor, tuku beras, aku sekmu sing Walah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kuwi. Tapi lah lalu to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Pundi? Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Boto nyari gulung kok. tangga apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki kula pangapunten. Senaosa piyayinya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada hari ini kan ulang tahun kelima. Nggih. Leres. Iku iso kaya simbahe. Lah Amin niki. amin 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 amin. Kula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. kudangan, ora mrucut saka gendongan. Nggih. Beda karo cak Jog Kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan lak sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukukruk ngene. Sopo lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho kene. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu maem Loh, turu. saiki gak mangan sego ya, Om ya? Mangan bengi ya kowe. Eh, Maksud tak ceritani kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu ndak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, engko jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja mangan. Rungokno omongane sing bar lara iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masun iki perokok berat begitu dikon donga saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Donga dongane tetep mandek, rokoke terus. Google. Ayo. Tin. Ya. Wah, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, Mbak Nur, Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo tuku jajan nggo pos riyoyo. Kowe iki yo ora kok Eh, ngono. matur nuwun mar aku. Eh? Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek e? Dadi matur nuwun karo aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeranu to tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada empat abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. H aku, E sampean, R Yu Tatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! H, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. He. H. Yo kae H empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak omah Tatin ora mudeng iki karo omah. Poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis Ngepos. diomongne empat abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omongi, iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lek nesu kok lek nesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, kok yo pokok Bareng waras kok pegelne ngono sisi. Sampeyan iki cilik digedhekke, gedhe dindit. Sing ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gedhe gegedhe nek. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Gono. Dipangku apa purul aku masamu ki? Iki lho, kula ki adi. Rumangsamu ora ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka panjenenganipun Pak Siswondo Ro Harjoswito. RM to iki. Lah iya, RM Bundo. RM gundul. Bundo. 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 Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wis sembrono. saiki H apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora H. H Gila iki. Wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput ya bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa Masa? Akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu, siji kuping kuwi ora krungu, budhek, sing keloro Dik. kuwi pang. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejelokne aku. Ngejelokne kowe. Wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu, siji budhek, loro lali, telu nguyuhan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delok lah aku. Ngono. Kene tak jelaske. Hei, Ora H. mudeng. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Kar ning ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. oh, berarti E. Nah, E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe iku nyapa? Kok gak Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, jen kaya Penting, ya. kejikan apa ngono. Diaturi bocah nek wis lunas ngene iki lho. Yo, R apa? E. E, E yo, ayo. E. Anu. R iki ndekku ket mau kok disebut we. Gondrong iki gleting iki. Wis to rasa mbok gagas. R. E. Ros. E, E kok iso R. Kowe malah Ha sing kleru E, malah E, contongmu. kok R. Nulari sampean. Kowe sampean nulari. Nulari aku. Kan ndi? Oh iso. E iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insya Allah akan E, E ekor. ekonomi. Lah. Wedhus ae nomor pira? Bakul nomor. E ekor. Iki ekonomi insya Allah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insya Allah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R R R R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ora nyok R. ra nyangka ra ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa, Elisa. O. O. Kok oji? O. O ya. O. U kan? U. U. Muga-muga O. utuh. O. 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 Kowe ya ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng dulu, iki sabar. gandeng dulu, iki iki omongane angel ndang ditransfer rono ae. Ben ngumpuk rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Eh? Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya, hasilnya. Bati, bati, bati. Oh, Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune keke selen itu. Beda. Nah, wis to? Wis tumang Heru. Ah. Nggih, saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. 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 Su itu adalah supel. Sik to kowe nggonmu ngendi to, Duk? Dik, urutanmu iki genah to Ora kalih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. ngene ngene ngene. Kowe iku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene, kowe ning ndur salon ngono. Nah, aku manut urute mau Kene lho. lali yo. Pripun? Su. Su itu adalah supel. Sapa saka wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel ora. Kowe tak belang das lho iku. Ndasku mbok ketuk-ketukke. Su Oh, niku bener. supel. Aku Tak jane kira sabar lho, kok ya melu melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. Seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan didi ra krasan melu karo iki. Nar. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum Ya. pinaringan saka Gusti Kang Adil Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Oh, amin. Yan. Urutane 1, 2, 3. Telu, Yan, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1, 2, 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho iki malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe ini wirawiri lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri biji matamu. Kok Kok jadi dadak kaya ngiyup coro. barang. Yan, Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok dinganu. Yan. Yan apa? Yan. Tuk, Sa dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah, Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak Taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondangi kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tenguk-tenguk ning wong. Loro nek. Oh, cekane ini. Kok panggah iso nyauri. Kemelindi. Yan. Tatin, Yan, Iya, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Oke, Sportif. tanggung jawab Tanggung jawab. konsisten. Toh. Oh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu, Kok mikir. nganggo to? To. Ora nganggo L, Sa. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weruh wong susah. Dalah. Iya, bisa lah pakai aja itu. Toh ki saka tembung So i Tol, sogok. tol. Heh. Saka Sone tembung sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah, Sedekah. kulo ma'rufin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta? Khulu ma'rufin sedekatun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono le. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iya. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak tekoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Iso apa ora kowe? Ora iso. Iso apa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Proses. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sopo sing ngomong? Sopo sing ngomong langsung mangan? Lah aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek saka sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jahit duet ngono kok iso. Duet meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh, yo. Apa 6 6. Oke.